persiapan lomba senam ibu-ibu Desa Tirta Binangun. Oh, iki lho delokan macake rek, ayu-ayune. Ting ting. Ambulak ya, ambulak ya. Ambulak. Ambulak sing ngomong endi mau? Ning ndoyo. Oh, ndoyo. Buntut. Nggih. Niki pundi niki? Pengkol. Oh, pengkol. Eh, jan tenan. Wis. Grup pundi iki sing keri? Oh, dong lawe. Yes, just. Gedung Lawe. Thank you.
gemoy gemoy dong. Inilah nomor penampilan 03. Kasih tepuk tangan
Thank you.
Bapak Ibu Dewan Juri, monggo silakan kumpul.